Sagung Prenggah Kakung Sempraputri Satu Bagio Mulyo tasih serengan Dwi Laras ora neko ingkang sampun magar serangan Ikban Audio ugi kadukung Mustika Video Syuting live streaming lumantar Dura TV Sriono Syuting Pak Waji mriki lho sampun jangkep Just penting 100 just sliramu tekan kene tak kira sliramu rananggepi jebulane layang kumpuk gatake aku seneng ketemu ing papan kene saiki piye kang dadi prasetyamu apa isih panggah tresno lan satu yen isih aku yo tetep mituh aku seneng tansah sumanding sliramu aku seneng yen sliramu teko kene tak kira sliramu wis ora nanggepi jebulane layangku kok ketiake aku seneng ketemu ning papan kene saiki piye kang dadi prasetyamu apa isih banggah sesnalan satu yen isih aku bakal mituh aku seneng ketemu Say. dadi 200 desek iya kurang siji iya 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 aku aneh
mubeng ya ora krasa maneman leyang tak salah besok ning apa kegoncangan ya sarwi ngoceh dheweke ngaleh bensokan lokae podang kuning seleret ireng tiba bunga yo yen si podang handut ke hati kepranan ora mendung tak seranani Lawang nyusum karya Sundar telo ketiga kok turu